Ning tawang ana lintang cahayu. Aku iki ngidam sari. Bruh. Apa? Ya apa nasib awak iki, Dik? Ya mbok, awak digawe koyo ngene kancane lampuan listrik, awak dhewe lampuan iki. Lah Cop. iya. Mang padha padam, Dik. Padha ngene. Tapi Dik kono wis barak, Dik. Iya saiki. Lah iya. Ya apa ya Dik usahane iki, Dik? Kudu ngarep nyeluk Dik biasa ngalem mama. Saiki Dik, Ndak wis sadar aku. undangan nyeluk Dik nang liyane. Ndak. Mbok kerja apa, Cak? Cocok ngono ae kene ku. Apa ngene kancane listrikan awak dhewe? Sampeyan wani, Mas. Lek ditinggal ya. Ndak wani katene golek pangan dhewe aku. Dudu iku maksude, Mas. Tak tinggal kate golek bekecot ngono, Mas. Kae Sampean netek lampu tik foto bek tanggane ya. wani ta sampean? Insyaallah wani, Mas. Tak wani-wani no. Aku lelaki sejati. Ndak rutong bajil kan. Bruh. Ndak rutong bajil. Cik diangkat derajatnya, Mas. Cik diangkat kita bersama derajatnya, Mas. Hah? Cik diangkat derajatnya kita bersama. Diangkat? Iya. Oh iya, sik. Duduk. Bruh. Mas, duduk diangkat ngene maksudnya cek padha wek tanggane ngono lho, Mas. Njaluk nang sapa? Yang sing kuwasa. Oh, nasi Duduk gawe diangkat ngene benian tak. Aduh, Cak, nyambut gawe, Cak, melas temen. Ayo sik. Sampean lek ana wong tutuk-tutuk yo. Ojo tangi, Ben. Ya apa ngene? Iya, ojo tangi iku. Iku godaan ojo mlebokno wong lho. Ndak, lho kan katene budal temenanan. Iya, wis tekad aku, Mas. Tekadku sudah bulat, Mas. Ya wis aku tak menjero turu di kamar. Lho mati, Cak. Ayo ndang turu wis. Turu wis ya. Aku tak nyilih lampu yang cak kulit. Pas langsung budal ya. Iya wis. Tungano akeh oleh ya. Macam-macam lho. Enggak. Aku kepengin dadi wong, Mas. Ya aku tuh ya. Yo, dadah, Mas. Bruh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah. Iya. Kate anu aku nyak nyilih tolope ya, kate golek bekecot bojo murang-uringe ya. Cek foto wek tanggane jare. Muni kate diangkat derajatnya aku sing diangkat ya. Aduh, soro lek wong wedok. Cene ras terkuat. Terus Kate nyilih sing ono di endasi lho ya, kate anu bekecot. Iya. Oh, itu tempat cesnya aku paling padam iku mang mulai. Oh iya, ya ndak apa-apa iki Saya apa. takon, wah ini kok tak jam piro Loh, iki? ndak ro baje. Jam 11 kate budal. Ndak ro baje lah. Bruh.